Jane dolan ngerti wae apa sih? Lah piye? Iki magrib kok. Ya wis aku tak bali sik. Oh. Ngopi ra karo rokokan yo ra sip. Asu lho kok dompetku ra ono iki. Iku apa yo? Sulit temen sih, ganten. Di, kenapa aku kan ini? Yang nemu dompet raan ki, isine akeh duite. Delok. Yang trek balik yo. Ya, ayo. Yuk. Ayo munggah. Koyone alamatnya gini ki. Ya sik tak cek e. Pilih alamatnya. Ana STNK niki kok. Bener apa ora? Wah, bener. Ini ki bener. Aku tak kene wae ya. Yo, Iki, iki dompetnya. kula nuwun. Wih, matane ki wong turunan Timur Tengah ku yo. Mas. Mas. Nuwun sewu Mas ganggu wektune. Ya. Niki ngene Mas. Kula nemu dompet niki Mas, kok alamatnya koyo ini teng mriki niki dompete jenengan apa sanes nggih? Olah yo Mas, dompetku ilang mau tiba nang dalan. Jajal Mas dicek isine Mas. Monggo. Iya iki nggonku iki. Oh, Sune Mas ya. nggih Mas. Kula tak pamit ya Mas ya. Iya. Weh, Waduh, kiki ngerti ki. iki lho Mas, oke tuku bensin nah. Oh, nggih. Matur nuwun banget ya. Nggih, sami-sami Mas. Ya. Kula tak pamit nggih. Ya. Makasih yo. Nggih. Yo ki mau disangoni apa ora tukang bensin? Sangon yo, sangon 100.000 ki. Tak nggih sira wae nya. Oke. Karang sira wis ngeter mau. Ya wis suwun. Lah anak iki kayak aku kowe piye? Alah rasa dipikir nyong sulih dewek. Lah kere malah oleh balen HP. Biasa to bos, sekarang jiwa wis nganu ki ra iso leren nek weruh barang gledak ki. Ya sih bali yo. Yuk.